Info, info. Dana kenakalan sudah cair, Mas. Info, info. Duh, masalah lho kok nyambi sakno gedine. Nyambi piye to iki aku gendut. Oke, Mas. Aku mulai trecet, malah ketuk monyet. Oke. Lah kok sing begegek ning kono nyapa? Lah ndi? Apa? Opae no. Yo ces wis dadi klethaki ngono. Oke. Oh no. Nak. Janji engko sampai kemen-temen tak keprok ndasmu. Ote. Apa ki? Sing penting telaten, panggah panen. Oke, Mas. Lah mun-mun iki kewan apa to, Pakno? Kok iso ngendok iki? Kewan patak musigar. Piye to? Nah, mama. Oh, ala kege nyapone to yo. Bocah kok sedino nenek menenge. Terus nangis cangkeme sak lawang, tengis sak krenjang. Pemene badho kene kaya sak pirang-pirang. Lah ya. Info, info. Dana kenakalan sudah cair, Mas. Wong ganteng lek atine elek ya apa? Percuma, ya apa ora? Jadi kesimpulannya adalah sayangilah kedua orang tuamu sebelum kamu menyayangi orang lain. Kok geding aku?